Sang Bapa anangge perbaiki Sang Bapa Mulyana angasta pusaka pusaka kang sinebat Curiga Kyai Naga Pertala kang denasta Risang Bapa kawistara Risang Bapa hanguna Suriga saking sajroning warangka amatek aji panca indriya Risang Bapa hanguna Suriga kang sinebat Kyai Naga Pertala senadyanto wujude amung wit sitawa sejatine manunggaling sedya manunggaling cipta rasa ya karsa yen unus sajroning warangka Curiga Kyai Naga Pertala dadya srana hamurwani pagelaran dening para putra dadi tetengering purwaning pagelaran Naga Pertala leret sakmalika duh nalikane Risang Bapa Mulyana hanguna Suriga kang hamatek aji tumuju ing Sang Hyang Antaboga kang ratoni ing kahyangan kang sinebat ing Sapta Pertala mapan panggenane Sang Hyang Antaboga ya Kyai Naga Pertala mapan ing kahyangan Sapta Pertala Risang Bapa manunggalaken cipta rasa ya karsa mugya sedyaning dening para putra Purwa Madya lan Wasana jumbuh kang ginayuh sebada kang sinedya rahayu rahayu kang samya pinuju amatek aji panca indriya Risang Bapa Mulyana sumangkah mlampah ing papan pagelaran Jawi anggen susul dening kadang-kadang Risang Bapa minangka jangkeping sedya sageta sinebat Tribapa Darma Kawistara Risang Bapa kang samya hak rasuk busana kabrahmanan Jawa
kang nguncupaken asta angadhep kukusing dupa Kausori sang bapa kang nguncupaken asta angadhep kukusing dupa angadhep kukusing dupa kang kumelun arum gandanya angrum kepi bantala dadya srana aganyari sang bapa mangenang nengaken cipta rasa ya karsa awit den sedya dening para kadang para putra naga pertama Bino saking balak pitah gudur sono pinanggir rahayu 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 ngantos niti pari purna Amoyo tindak nyori sang bapa Cinandra saking Mandrawa kadya teja ing pupusing rina Tri Dharma bapa risang bapa naga pertala kang samya hangadhep kukusing dupa dongkap titi mongso anggenyori sang bapa mangenang neaken cipta manunggaling cipta rasa ya karsa risang bapa naga pertala kang samya mangeningaken cipta duh ibu bumi bapa angkasa ingkang hangetrepi ing driya kawanyuwun panjangkung panjenengan handang kumo sedyaning dening para putra Purwa Madya Wasana kalis lir ing sambi kala paripurna risang bapa Tri Dharma anggenya amurwa pagelaran kang den susul dening risang bapa kang cacahe ana sapa kang den sedya astung para brata dari sang bapa hastung para brata kunjuk margasalipun Gusti Kang Maha Nasa ya sang Hyang Toya
sirup sidum permanem Rep-rep sidum permanem datan ana gegodhongan kang samya rubah datan ana sabawane kewan kang samya kumlebat ananing amung swarane pepujian kang sayuk kapiyarsa kang den iring dening pradangga Nanging besok renge swasana akeh nyori sang bapa Hastungkara Brata. Astri sang bapa naga petol kang sami hangrasuk busana kabrahmanan Jawa. Anengklungaken jangga hanengklingaken karna jala wisiking Jawata. Kang sami mangenang-enengaken cipta rasa ya karsa. Kanthi hangadep kuku sing dupa kang gandanya arum angambar-ambar sumuduling wiyati ya angkasa kahyangan Suralaya agawe gegering para Jawata para dewa para dewi para hapsara para hapsari para widodara para widodari kang sami tumurun ngarsa padha sigra hakrawi sumbering gara sumbering gara-gara kakang giri-giri hanenge papan dununge sang bapa naga pertala kang hameminta pali warmanipun Gusti kan hakarya jagat ya Gusti kang paring pepesing kodrat mugi kang ben sedya dening para kadang putra Purwa Madilan Wasana tinebena saking balak fitnah gudha rencana pinanggih rahayu ngantos dadi paripurna nangis sakjroning nalari sang bapa awit hameminta welas asihing Gusti kang maha nasa ya Sang Hyang Toya hameminta mugi warga naga pertala suprambah warga masyarakat ing Ladan Karang Pradesan Belang Bungkal Ponorogo tansah guyub rukun sayek saeka praya pinanggih ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta lan raharja baldatun thayyibatun warabun ghafur mandeng ing pucuking grana bebasan nutupi babakan hawa sanga amateng aji panca indriya kanthi asesanti kanthi asesanti Suradira Jaya adinengrat Suradira Jaya adinengrat lebur dening pangastuti rahayu sagung dumadi sampurnaning jiwa kalawan ragari sang bapa kang den sedya manunggaling kawula kalawan Gusti kang sinebat ing kiblat papat kalima pancer dununge sang bapa naga perkara sampun lulus manggih kasampurnan jati
Sampurnaning risang bapa naga pertala hasu para brata dadya srana hamurwani pagleran sandraning dening para putra Dukawti dimongso kala agene risang bapa nyampurnakaken pagleran dinolak sengkala ing kiblat papat kalima pacur mandang ing bojo ing grana risang bapa angasma pusaka ana caraka ya utusan kang sinebat risang bapa Angastopu saka pinaka piandul risang bapa kang sinebat Comoti Kyai Samadiman. Kaya katiasane pecut Kyai Samadiman kalamun kasendak ing awang-awang prasasat langit singkar adu prapat ketamaken gunung bakal dadi juduk segara bakal dadi asat. Abyor gumon nyaran sandraning yen Cinandra kadya bledek ing mangsa ketiga. Kadya bedah kawacandra Hadi wah Rogo Bertolo Sawala gatan ana sagunge bebaya risang bapa kang sami mandang-mandang ing pucuk ing grana hamateng aji panca indriya mugia tinebena saking panca baya yen asalmu saka lemah sira telak bali menyang lemah yen asalmu saka angin sira telak bali menyang angin yen asalmu saka tirta sira telak bali bali mring tirta yen asalmu saka geni ya agni sira telak bali bali mring bangka kayangmu purwa madya lan wasana kalis lir ing sambi wah rogo
padha jayanya mandang-mandang ing pucuking goro risang bapa kang hangadeg ing kiblat papat kalima dadi pancor amatek aji kala cakra yen ana bebaya kang rewidu saka jagat wetan setelah Bali menyang wetan yen asalmu saka jagat kidul setelah Bali Bali mangidul yen asalmu saka jagat kulon setelah Bali Bali mangulon yen asalmu saka jagat lor setelah Bali Bali mangalor kalamun Suraruda paripeksa kelakan lebur pupur tanpa dadi sirna melayu saking ilahi robi rawe rawe rantas malang malang buto wah rogo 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 berto berto songo loro 11 sang barometer jaranan Ponorogo moga badanga lir paribasan becik ketitik kang kala bakal ketara sapa wong kang nandur wekasane bakal ngunduh wong ing pakarti kalamun isa nandur wae kabecikan wekasane bakal ngunduh wae kamulyan kalamun isa nandur wae ala wahining bakal sirna beda guru aja ganggu beda bapa aja gudha sedaya manunggal sedyaning dening para putra naga Pertala Perwa Madya lan Wasana jumbuh kang kinayuh sembada kang sinedhi rahayu rahayu kang samya pinuju kanthi asesati suwa Wirajaya hadining naga Pertala tansah memayu hayuning bawana Hambrasta berangkara wah roko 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 Pertala Pertala sang barometer jaranan Ponorogo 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 Sawaloro 11 PTN Abah Mulyono ses Nggih dumateng para sutresna budaya kakung dalampun ingkang satu kinurmatan. Kepareng kala sakadang mitra Naga Pertala ingkang dipun pandegani dening pepundhen kita panjenenganipun Abah Mulyono ingkang madhepok ing Ladan Dukuh Kebatan Desa Campurreja Sambit Ponorogo lumarak sowan wonten ngarsa Handika Sami Mata kata lupain mitra sareng kalian juru pita swara BNG Audio. Mugi dadosaken sukornanipun panjenengan panjenengan sami. Nggih, kepareng kala sakadang mitra Naga Pertala ngaturaken pasugatan saklajengipun nggih mijilipun tari kuda kepang sak kembaran ingkang tanding yuda kalian Ratu Celeng Senggi kados pundi? Salajengipun kita sakadang ngeturi sugeng pinarak sugeng hamirsani ngantos titi paripurna ugi boten kata lupen dumateng dulur-dulur ingkang wonten ngajeng kawula aturi monggo sami pinarak lenggah digelar klosone monggo agem dulur-dulur ingkang wonten ngajeng punika kawula aturi monggo sami pinarak lenggah senajan to jumek padha-padha kripik gedang kripik telo tetek edang waton rata Naga Pertala sumangga
Sumoga